tondo. Mas. Kini carian olehku cintaku lalu berikan olehmu Pensa dance. Malah iso kaya bebek ate kalau. Wae doyan patah-patah to, Nduk. Abang iki lho ben ngerti pengalaman dhewe, Nduk. Wong ketek enak. Abang iki kok nek gak iki ya, nek ora kerep-kerep olahraga iki kok wetenge saya adoh. Kini carilah olehku kasih pengganti Kakakku suwe dulu. Terus ganti sithik. lalu berikan olehku cintaku. Rasane ususku kluper-kluper. Aku heran karo Bos Marjan. Piye, Dik? Wong bingung wis tanggap ya. Bos Marjan iki rezekine turah-turah. Amin. Muga-muga sabubare nanggap ketoprak Wahyu Manggala rezekine saya beras. Sare ngomong nek kayak banci lah. Lah iki kan kumpul wong wedok-wedok. Iya, Abah, Umi. Apa? Sampun nggih? Abah iku abah. Abah, sampun nggih, pamit nggih. Kana ndang resiki Pamit desa. Ayo, Nduk. Uni ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Iya, Mbak. Sapa tamune? Dadi wong sengit. Kosem untung lho. Ali kosem. Aja mbok kei pak. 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 Aku ngerti kelakuane bojomu. Sing lanang ora kasil dirah dhuwit, genti sing wedok dikongkon rene ditonyol-tonyolno. Sakit gene. Alah, prei. Banyak kemaki, wong sugih bebas, sugih gak nek pajak. Loh, iya, gak. Nyulah kodok ya setor ning kowe ate gayam. Telepon dor, wis iki lho pesen suwike kakeh dor ndang setori kodok, tak setori plecil malah kadang. Warung kodok mulane rupane kaya bangkong. Kowe gayam melarat ketara sandangane mirip nek wong sugih sandangane kene lho. Arep munggah haji. Arep munggah haji. Cerai iki kombinasi ya lho. Iku dumbon. Tak mikir nek kaya wong takjiah ya. Kowe pita-pita ndek ireng-ireng. Ora gocor. Ayo, iki bola apa?
sing penting ibuku alah wis bubuk wis sare. Mbak Marjan omahe dipateni. Oke, wong Pak Marjan kono iki kan Ya wis apa? daleme Mbah Kakung karo Mbah Putih. Ngono. Ngene lho Kang Gosip. Moh aku tau ngene ora klebu kok. Ya lah piye? Lah jaluk apa? Tak linggih ya. Karek kowe wong sing dibokong kowe. Linggih karep ngadeg karo sing penting jangan menduduki kursi singgasana istanaku. Ya kene ra oleh. No, tidak boleh. Mergo kursi iki kira regane. Kira regane kursi? Piro? Ora ora. Ora ora. Takok mogol. Lah sing Lho, mogol. iki kursi ya ben digo-lunggo. Ora iso. Wis lungguh ra apa-apa di kono lungguh-lungguh ra apa-apa. Ya wis niki. Iki kowe tak pel ping 7 kok. kok kurang ajar men karo Godhog banyu anget iki engko mungkur dipel. ngono kok kerasan sampean dadi bojone Mbak. Wis kebacot yo di piye Kok neh. kok ora krasane piye wong jero tak kei AC karo mic gen karaokenan. Aku nek ora kepeksa yo ora sudi dadi bojone wong iki. Kepeksa apane wong kepeksa bendina njanjuk. Nah, Apa? lek kurene mau ki aja mbok sia-sia ya. Adik mesam-mesem aku anggek engko kepencut kowe. Delok bojoku mblongoke kaya pedet selapan ya, Dik. Iya. Nek kok ngono lah. Kok dodo pedhe celapan. Apa? Kowe malah kaya sapi Brahma sing ora kebanyon. Piye? Iku ora sapi. Napa? Jejak. Ora lem. Bojoku lho meteng ora lahir-lahir. Pasangan sial. Apa iki nek ngene? Pasangan ideal. Iya, pasangan ideal. Pasangan sial. Piye? Mbok sia-sia rene aku ora penjaluk utang ora. Lah terus? Aku ora ngerti. Hmm. Sampai bondo dinane oke. Oke. Masih bae kilon-kilonan. Tontonan. Tekaku rene aku arep nilah timbangan. Mas. Nilah apa? Timbangan emas. Mas bojo meneh mbok timbang. Timbangan Mas Gayam mangane ra kelar. Lah iya kok nilah timbangan Mas karep bobo apa? Mas jempret ora duwe mlete. Tak nggo nimbangi Kang Gosip. Tenan bojone nimbangi Kang. Tak nggo nimbangi Mas. Saiki aku dadi wong sugih. Loh, timbang apa? Mas. Mas. Alah, paling aku roh. Apa? Dekne nek dodol Mas ning perapatan iki. Apa? Mas paring-paring Mas. Ngemes. Lah iya. Ngemes iku. Wah, ya wis Gusti Lai Kang. ora iso. Adimu iki arep milih timbangan mbok yo disilai. Terus Kok nyilih kok wae kok Kang, Kang diwenehke disilai kok ya wis rampung kok nek Mas wis payu tak gol, kok dhuwit tak opahi. Tak wenehi tukon ilah timbangan sedinane pira. kowe urung roh dhuwitku sing urung tak guntini. Dhuwit Dhuwitku kecemplung peceren takon buloh golek buloh pepe ra enek. alam kok pamer dhuwit ae dhuwite mogol iku. Ora iso. Dhuwitku kok Pro. Jadi kamu iki arep nyilih timbangan. Iya. Ya Mbak Yu silai Mbak Yu. Wis ora sak kate tak silai ya dia. Iya iya. Alah ya. Nek bojo pintere ngono kok sopo selan kok sok gue. Aja. Lah iki ngono ra, nek bojo koyo ngono tak racun iki. Geles Mbak Yu. Bojoku kok mbok tupaki. Kok rodok enak sih. Lah wong aku ora tau numpai bojoku kok mbok tupaki. Buat tak sikil kowe. Tiban iki. Jebule iki Lah kok tenan iki sikilku ketiban iki, Kang. Aduh lah Wah. ngene. ngantek driji pecah 5. Driji iki yo pura-pura 5. Gecek neh ngono lho. Kok ben dolek ae. Wong kok iso. Iki aneh mbok gawan. Bisa nyapa tak silai. Sik. Piye kowe iki? Ora iso. Gak biasa iki piye? Wong kene tak silai ke dulurku. Meneng. Mana nyapa iku, Kang? Iki ngopo, Kang? Nek bar yo balekno. Iya. Nah, Mana bar tak balekno. Wah, bote ngene. Nyadi, kok nek wis rampung balekke ya. Mana bote? lah balekno lho. Ibu go Lah ora. aku suwek metu tergowo ngene
dekne kok nimbang emas. Kowe ora bakal rugi, aku ya ora bakal rugi. Sebab apa mbok kekno tak jaluk? Timbangane tak kei lem. Engko mesti timbang. Lek kantil mesti kantil ning gone timbangane sithik-sithik kowe yo entuk aku yo entuk. Kenapa? Mulane aja nggugu tenanan. Sing penting ora usah dipikir. Ayo bobo. Ditimbang duitnya bendang cair. Saya adalah CEO yang sedang menyamar. Kayak drama Korea itu CEO menyamar. Iki tak pikir-pikir kok film Indosiar. Gini. Awalnya melarat, kok buat-buatannya sugih. Wes, iki 100 kilogram. Kira iku mang bobote 100 kilo. 100 kilo wah duwe ndepo iku. Ya. Iki 500 kilo. 500 kilo. Alah Mas 500 kilo iki duwe didadak terus apa to? Ketokno tak ngapusi Oh yo kan. ayo ketoprak. Wong-wong iki do diapusi yo gelem ae lho. Lah ya jeneng goni. Lho ngono kok jen nonton suwengi muput. Jan. Tak timbangnya sing iki gelem. Nah, alah, iki wae iki tak. Iki Piro iku? ono 800 kilogram. 800. Totale 100, 500 karo 800. Piro, Kang? Umbru-umbru. Nanti ora iso ngitung. Wis, totale ono 8 ambil 5, 13 ambek 1, 14. 1.400 kilogram. Wis ndang ayo didol. Ben nang entuk duit. Hah? Engko nek wis entuk duit, Aku tak nyandang sing apik ya. Tak tuku kalung sing gede. ya ning aku weling siji. Piye? Bakul katok utawa bakul BH Heeh. kandhani Piye? kon nglapisi mas sisan. Ben istimewa. Terus piye lho kok nek nuju apa karo aku? Engko peseno kunci sing ora iso gampang dibobol. Wis ayo makan. Iya. Wis. Dalane kono. Diajak kemiskinan, dadi wong sugih.
Asem. Ora ana gara kita kok malah ndagel karo bekakas ngene. Asem. Musiknya kaget roh rai ku, Pak. Ada apa sih? Mesti mbuwari dhewe kok sak ketoprak tau. Ora ngono, Man. Ada apa? Nyanyi ya, Man. Sumpah lho ora iso blas aku. Sik to. Lah wong dagelan kok ora iso nyanyi ki terus piye jajal? Ah, ramet. Dinding nggon ki dagelan ki nek metu ki rak ya nyanyi, nembang, joget iki rak umum to. Ya umum. Lah kowe Tau roh piye dagelan untuk tahlilan. ya ora ana kok. Ah iya. Ayo ketuane kowe ya sing nyanyi kowe no. Lah kok iso? Aku manut kowe kok. Dadi nek ngoten sampean manut aku. Ya, Ketuane sampean. perintahe ketua. Ya manut. Ngono, Ya anu. nyanyi. Moh. Ah, sumpah ya gak ono sing hafal lek. Wong ngene wae, tak tukono kasidi kok setel dhewe. Lah aku gak hafal. Ora ngono, sing iso apa? Sing iso apa? Ha iki lho. Sluku-sluku bathok. Bathoke mengkurep. Aku wong dadu ya, Kang ya. Kulino dadu. Iya. Lho, iya. Entek anu ndek kene mburi. Wis go kabeh musik nanggung dosane aku dhewe kok ora pajak. Wis go nyantai kok, Gol. Kowe ngurusi ketoprak-ketoprak, aku tak ngurusi dosaku ya lah dosaku kok. Aku wis kadung ngene iki wis ora mikir ke dosa ta ora. Tak lakoni dosa urusan mburi, kabeh mesti takdir Allah Subhanahu wa taala. Wah. Kang Marjan pangapunten ya, Kang. Aku tak guyon sik karo bedas elek. Des kethek lho, Gol. Kowe ngarani aku kethek ngono. Ora, Aja bocah nemu gantenge ngono. ngene kok. Brengos kowe apik ngene. Ya jajalan nang ngono ora usah sing ngarep anu kanca-kanca sing digarap lah. Heeh. Sing anyar wae, anu sing lawas wae. Apa? Wong kowe dagelan lawas. Ya oke. Mau? Sing ndi? Heeh. Sluku Suku bato. Aduh. Seneng kowe seneng. Kudune iki ra aku sing nembang, aku sing dodol, sampeyan sing tuku ora kok malah disiki. Nek pancen sampeyan sing disiki kira-kira saged mboten nyanyi niki wau. Ora pate apal kok, Gol. Lah ora patek apal iki ra ya wong aluk kondo gol aku ra iso, ngono lho. Ya, Lho kok iya ya apa? manut. Lah kok manut ki apa? Manut ora manut ora bayar ya. Lah kok kon bayari piye wong anggota ora wingi wis bon 7 juta ya piye cacar? Gol aku ora ndek motor, Gol tak tuku pedotan Supra kok mbok ambil Gol. Nek mbok cukup dak cukup kono ah wong wis sugih kok motor Supra pedotan mbok urus lah. Ada apa sih? Tunggu tar kowe. Apa? Wah ngomong apa ora mudeng aku. Sik to, winginane 7 juta iki mbok gawe apa? Aku tuku motor Gol, Supra Supra pedotan. pedotan. Lah iku lek numpaki pripun? Itu tumpaki kok tumpaki piye motor pedotan tumpaki piye? Lah ya wong pedotan kok bane ngarep nang ngarep terus bane ngguri nang ngguri tengah pedot terus li numpaki piye to Mas? Kok nek tak candak kali goceng tak tel baru. Aku iki ketua lho, kekeki contoh niku sing apik. Lah ya sing ilmiah jenenge motor pedotan iki ya motor sing gak ana surate kok iso motor pedot numpak terus bane ngarep ban mburi ngono. Nek mungkin wong ketenanan. Dadi nek ngoten montor ki ana surate. Ya ana surate ya. Lah surate napa mawon? Ya STNK. Lho. ST. NK. Masa goblok piye lah aku lah. Lah aku iki takon kok. Sing pinter kowe tok napa dadi ketua ngono. Lha. Lah kowe ya tau dadi ketua. Ora bubar ngono kok rono matamu. Ombal ambil ae. Nek STNK niku karepe napa, Mas? Ya surat kendaraan motor pokoke di motor kudu STNK. Lah ya artine apa? Artinya surat pokoknya duwene motor iku lho ngono. Iku tinggal tek tinono motor ya iku. Ngetek kok ae goblok ngono kok ngayal. Kepanjangane STNK niku lho napa? STNK
STNK. Aras ah. Bayarane utuh ra waras. Singkate STNK. kepanjangannya STNK. Awas ini moh ndagel karo kowe kok. Remuk mesti cangkemku, raiku, cangkemku, dasku. Lah nek ajene moh ya sesuk rasa mangkat kok an. Lah aku ora duwe duit no. Ayo salamu dhewe kok. Ora apa-apa aku ora mbok jak ngethuk aku melu Mbak Marjan aku, Gus Marjan. Sugih di kapal pirang-pirang. Lha kowe iki apa? Ndem geber gombal mlebu. Lah ngene iki apa? Triplek lho. Guna aku tak buaki ra kanggo ngene iki. Sik to Mas, rene sik. Lha Gus. Dadi triplekmu mbok buak. Tak buka ra kanggo no. Geberem mbok buak. Aku pengen kaya ngene. Mbah Marjan samu Mas Sangareng. Lah sebabnya apa kok mbok buak? Aku ora bocah ketoprak ora apa-apa, Gol. Iya. Sesuk melu ngapal Mbah Marjan tuh duwe. Iya. Aku wis ora mikir aku. Iya. Nek selama aku dijak Mbah Marjan melu kowe sik ora apa-apa dah ya. Aku seneng karo sampean ki ngeten iki lho. Aku mang takon perkara STNK durung rampung. Terus jenengan matur jarine kepengin nderek karo Bos Marjan. Marjan. Sampun tepang kali Bos Marjan. Jagoan karo aku sak wen-wen. Ning ndi? Ngono lho, Mo. Tenan piye? Lah sing Mbah Marjan sewanger kowe wong. Tenan piye? Mbok menawa ketek. Kok mbok menawa? Wis jagongan ning kono Mbah Marjan. Lah sampean kok iso ngomong nek Bos Marjan iki kapale akeh. Kale akeh. Kowe ndek awan matur jarene sampean yo duwe kapal. Tak, tapi kapal tangan karo sikil lho, Gol. Ora kapal asli ya, Gol. Lah terus. Ayo mulane aku mlete ya iki mau perjagoan karo Mbah Marjan. Aja kuwatir man nek kowe disia-sia mogol melu aku. Kowe di pengalaman ta lho, wis nglothok go Bos aku ya ngono. Aku melu cokrik melu kapal pirang-pirang tahun le Sariman. Aku ora kepepet melu ketoprak, ora kepepet ora melu kok. Yo piye? Dadi nek ngaten tahu apa melu cukrik, melu kapal. Melu tahu. Beberapa hari saya mendem malah gotong. Tapi mung pisan tok nih bariku aku kuat kok. Oh ngoten. Ya pengalaman masalah kapal laut iwak ngono. Saiki jajalan. Takono wis. Nuwun sewu tak jagong lah ya. Nang kene sik wis Rampung jam pira ya ora masalah. Oh ketoprak sekarang batine rampung jam itu enggak masalah. Lah iso. Ana piye ketoprak kok kari batine? Gogol ah wong dhuwit wis akeh kok. Titip sedekah menghibur masyarakat iki atine seneng ya Bu ya. Nggih. Lha Ibu nyawang aku ora mentolo lho kowe kok ngeplaki terus. Nek sampean tahu melu cukrik, melu kapal. Melu wong melauti ya mesti melauti pernah Gogol. Saripat elek lah pengalaman yang ketoprak ya melaut. Nah aku sumpah ora tahu. Ya ora tahu wong enakmu wis ngene ngetoprak duwe akeh terus wedokan bojo ayu wis bareng dengan mbok muka lakoni kabeh. Hobimu ndak iku ah. Nah aku no mikirku tetep masa depan lho. Soal mogol. Ora ngono sing mbok tutukno kok bojo ayu. Lah iya no Mary no aku ora iso kok. Mary. Ngono padha-padha ngono urip aku ora komanan. Ngono. Aku bojo siji ngentat terus kok. Kowe kok gonta-ganti ae lho. Lah salahe diopeni ra gelem kok. Lah kok salah lho. Iya. Carane ra gelem diopeni pasrahno aku tak openane. Ngono ta? Oh iya no. Kowe sanggup. Insyaallah. Lho, gayamu kok insyaallah. Ora kuat pedhot aku nek masalah bojo ayu. Lah mulane aku tak nyambut gawe sementing tak nglebokno dhuwit. Mulane aku berpikiran kepengin melu bos kapal Mbah Marjan. Nek mergo aku wis di pengalaman ning masalah laut, Gol. Ora gugu. Laut pengalaman ngelotok gali gathok, Gol. Tenane. Lho. Aku pomo takon entuk. Takono Gol masalah laut lho, Gol. Masalah segara. Masalah segoro masalah ketoprak aku wis kalah aku menang kowe. Lah kok iso? Ketoprakmu jek payu aku ora kok. Menang kowe. Ya wong ketoprak ora duwe anggota kok mlete gawe ketoprak. Anggota dibuaki kabeh. Takok. Iya. Masalah laut lho. Nek umpamane kowe melu kapale Bos Marjan. Ngene iku pisanan lha apa, Mas? Pisanan. Iya. Ngedos, Gol.
Lho ngarep melu arep ning laut kok tekan tekoke pisanan ngopo umume apa? Lah takoke Lha kowe iku ning laut ngopo cak ngono aku ning laut kok ngopo ya ngedos. Dos dengkolem iku. Mara emosi ya teko ya sing ilmiah ngono go. Contone apa? Ya nek ning laut ngono ku lho sing di Nek arep ning laut. Ah, Ngene ku pisanan. Lah apa? numpak. Numpak apa? Ya numpak Grab, Gol. Numpak Grab. 12 ya. Numpak Grab ya, 12 alun-alun. Terus ruko-ruko karo kenan ngono, Gol. Ora kok juwatas ini. ya umume ning laut ki ya numpak cokrik. Yo. Ono piye lu laut numpak Grab iku? Lah ya wong jenenge aku ki takon wong ora tau ngerti wong milu nang segara. Ya teko sing Upamane takon ki apa salahe? ya ora salah ning bener. Dangge kok. Ya Wong kok senengane ngamuk. numpak cokrik. Aja kulino ngamukan. Ora kan raiku ngene kok ngamuk. Numpak cokrik. Wong sampean ki nek dalil kae pinter kok. Dalil ya pinter nek kowe entekno, Go. Mulan ketoprak aja rame-rame ibadahmu kurang. Itu karo aku ra diketoprak ibadahku tekun malahan. Mulan aku mah dadi ketua. Lah kok malah melu Bos Marjan arep ning segara. Ya ora apa-apa, Bos Macan tekun aku ya tekun. Lho, Tekon lah apa ngibadah. ibadah ya, sedekah ya. Oh, njono tak Bos tiru. Marjan jelas sedekahe ketok apa terusan ngamale ketok. Lah nek kowe Lah aku sih tak ngamal apa ngakur duwe. Nek aku wis kaya Bos Marjan ya tak wenehno sak duweku. Aja meneh budonyaku, bojoku dijaluki tak kena kok. kok tutuk aku. Lho kok tekan kowe lha apa? Lah bojoku dijaluk wong Yo biyen. ora roh dijaluk kaya ora salahmu, di bojo kok dijaluk entuk. Nah bojoku ora mungkin ana wong jaluk, bojoku elek. Wis bojoku ayu ya ilang terus. Numpak cokrik. Numpak cokrik. Kaget aku. Akrek iku. Mangkat kok omah Numpak cokrik. lunga ning segara numpak Cokrik. munggah nok dhuwur Cokrik. nek wis nang dhuwur cokrik lah apa? Dadu, Gol. Dadu karo kancane njep cokrik ini. Sakit ya. mau jarene arep nang segara numpak Grab Nah. digawa ning alun-alun. Kowe iki ya wong kaya kok. Lha kowe iki ora mutu wong teko kok ning laut ame ngopo kuwi ora mutu ah. Nek nang dhuwur cokrik Nah, mesti kan wong akeh. iya. Iku terus lah apa? Dadu. Ya iki mau ya Allah Gusti, mesti kaya terus gawa Jaring. Gawe jaring sih. Uga rampe. Uga rampene jaring. Jaring diunggahno Tunggahno cokrik. kapal cokrik. Kapal. Heeh. Terus kapale diparakno nang ndi? Ya Allah takok neh. Alun-alun di segara ngono kok ning ndi neh lho. Segara. segara. Kapal mangkat Ning ning segara. Sariman nok dhuwur cokrik. Terus Terus mlaku ning segara. Iku Iku sing mlaku kapale apa kowe, Man? ya aku Gol mlaku nek Gol kelelep modar. Ya kapale cokrike gogol sing anu sing mlaku. Ngoten. Kapal teko tengah segara. Nggawa jaring iki mau. Jaring digawa. Digawa Nek jaring digawa dienggo apa, Man? diurap. Kayak sambel klopo. Kebuathok sak ning kapal kono. Gak. Lho jaring kok diapakno Mutu ta ora lek Bu? Gak. Wong mosok ana wong takon ora tau melu. Lah kowe yo omong jaring kok terus diapakno diurap Gol kayak sambel. Apa enak dipangan? Ya jaring ya digo golek iwak. Nek Jaring dibuat ning segara. segara pure. Lah ra ilang, Man. Wangel omong karo ngene iki wangel. Ketok guanteng nek kok lho. Lho ndasem gedhe utekmu wis cuwili nemplek ning kene lho. Tenan. Gobloke ra umum iki. Tenan, Man. Iki aku mau cuwilik Kayak perkara. gede lho nemplek ning lho utekem silik. Cuwilik tenan gara-gara kakean disanteti wong. Iki mau. Iya. Iya. Lah iya, jaring dibuat ning segara. Segara. Lah ra ilang. Ya ora dikai tali. Oh, dikai tali. Ya. Ya ora. Iya, iya, iya. Eh, Nek wis jaring dibuat ning segara iwake terus piye? iwak ya sembarang ning agel. Heeh. Iwak pitik, iwak sapi, iwak kebo nggo dimuasak digodhog dirica-rica mboten enak kali.
Angel ndegel karo kowe iki. Towek malah goblok ora umum. Dhisik ora ngene iki lho. Kok malah segobloke iso ngene iki. Ana piye jaring kok terus. Lah kowe jaring kok entuk iwak apa? Pitik iki lho. Lah kowe kamu jaring entuk iwak apa? Iwak pitik. Cakar nyakar raimu. Ya entuk ya iwak ya iwak. Kowe lho, iwak kakap, iwak kentiri, keringi, keniri. Kenapa? Tengiri. Nah, Lah iku grupe ngenus, luntek. Luntet. Ngono ngene iku, entuk iwak ngono iku. Lho kok iso kecekel iku piye carane? Ya carane gampang, cukupi sitok-sitok lho, Gal. Ora ndakil karo kowe ra patek. Tetep tak idoni. Malah wetengku kaku dhewe kok. Iki ra mutu kok nyekeli terus piye lho ya. Wis ana jaring kok nyekeli piye? Iwake mlebu ning jaring. Kok saga terus dinyemek. Tok. Gel aku. Ya gel karo kowe iso stres aku. Aku wis bingung pikir aku mikir kowe. Jadi iwake iki mlebu ning jaring. Tok suwek. Nek wis iwak mlebu ning jaring. Mlebu jaring. Terus dikapake. Nek iso gel. Iya. Iku. Sopo lek guyu kok setan iki lho. Bukan terus ngono. Iwak mlebu ning jaring. Terus iki lho diapakno. Digawa. Keterangane iwak iki lho piye? Digawa kan. Digawa nang ndi, Mas? Tele masjid. Lho. Tele masjid Gal. Wong iwak kok digawa nang masjid. Lah masjid iki nek mau mati iki diamume diapakno? Digawa nang masjid. Ditahlilno. Iya. Iwak mati diler masjid. Celokne mudin tahlilno. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jatuh. Emosi ya. Wong iwak kok digone ndi? Cak ya digone TPI, maksud digone masjid. Iwak sing mlebu jaring wau, jaringe digeret, terus iwake dijipuk, digawa ning TPI didol. Lho, mau urung mulih kok, Man. Apa? Ijen nang tengah segara kok. Aduh anyar nang ngene nang. Cek golek dagelan sitongkas ya, ngono ndak iku. Lho, mau urung bali lho, Mas. Ceritane wis mulih, Gol. Gol wis mulih, Gol. Gorene lho, Gol. Gol. Aku mati kok Gol nang ngene terus. Dadi mau kapal wis mulih. Wis mulih. Terus Ya mulih. kapal mulih iki lho nang ndi? Piye? Kapal iki lho mulih ning ndi? Iya. Omahe maratamu ndak apa? Wapal bokno omamu blusukno karo garasi ya. Towabrakno ndiase maro kowamu dik ya. Innallaha Sabari. Nang sabar aku ngomong kowe iku. Lah ya wong kula niku mboten ate melu menyang. Aku gondo kok masamu lho. Dingenekno terus mbok kon kuat iki lho. Aku ora butuh dhuwit, ora melu aku. Lah ki kok melu bos Parjan kok Malah mbok kaya iku mau. Malah kok sekono kono malah aku. iwak teko TPI. Iwak teko TPI. Nek wis teko TPI, iwak ki terus dikapake. Giler Gol. TPI kaya lah. Lah engko sing ning kon TPI ku terus diidak-idak nek Gol. Idak-idak planyak-planyak ngono. Kan mongko iwak iki akeh lho, Mas. Akeh lah. Idak-idak kan lho paling aku tak mulai aku Gol aku ndak karo kowe. Mas, Teko ampun kaya ngono teko bulet ae kok. ora iki Aku tenang. bingung no Gogol. Ngene lho, Mas. Ancene jenenge gawean nek ora ahline. Iya Iki ora usah Pancen angel tenan. ora usah dilakoni. Ya penggawean. Wong sampean ki wong seni, nek iso ya melu dadi seni wae. Ya cocok iki bener kowe. Bos Marjan itu membutuhkan tenaga-tenaga yang ahli. Ngono ya. Contoh kaya ana Mas Teguh, Mas ana Teguh. liya-liyane. Wah, siap Ini kabeh. adalah orang-orang sing wis ahli. Nek Mbah Marjan ngakon awake dhewe kon ngopo ora ro karepe. Lah iya. Ya iki mau bener iwak terus gawa ditahlilno bareng tak kleru ae tahlilno iki. Mulane aku seneng, Mas. Ayo pinarak kene. Nggih, Mas. Aku mesakno nek sampean ngadeg terus. Iki kira-kira ije kuat 3 dina apa. Lambemu iki lho. Kancane dhewe kuwi silang kabeh karo kok omongan hati-hati ya, Gol. Cangkemnya dijaga, Gol. Malaikat seliweran lho, Gol. Kowe aja ngono. Masane iki lho.
Ngeten lho. Nggih. Kae nek ana lagu kae ra penak to, Iya. Mas. Nek sampean gelem murakati. Sing endi? Urip iku sing prasaja. Aja meri karo bandane wong liya. Iku memang contoh, Gol. Raja Brono sandang pangan. Terus apa? Ya apa lagi. Nang iku nyata lho. Nyata ya, bisa nyata. Mulane kaya wong cerita. ki ra usah iri karo bener. rezekine liyan. Wis dewi-dewi Nggih, alhamdulillah wae kaya contoh dalu niki. dalu menika. Panjenenganipun Bos Marjan Mbah Marjan saged nyeneng-nyenengke warga. hebat Warga pundi niki? ngeraji Dukuhan. dukuhan Pundi? daerah ngeraji. Mambung. Ngambung. RT Wis ora sithik pokoke akeh. Aku gak awal mbok takoki terus kok. RT loro. RT loro. RW papat. RW papat. Awan wau rak pun kula sebat. Iya. Muga-muga wae awak dhewe sowan iki iso nyenengke warga masyarakat Amin, RT loro RW papat. Antusias. Tur ora bosen. Wah iya. Mergo apa acarane panjenengane Bos Marjan iki Marjan. balik bolak-bolak. Iya sing penting masyarakat seneng, Nah, tangga nggih. teparo seneng, lah atine lan penggali Mbah Macan yo marem. Lah iso to. Lalu seneng-seneng kaya di awan nyawar ngantek kono akiye sing taman sing emban sing diagelan hebat tenan. Duwe kok iso ngono duwe kok ndi ya galon ya gol. Yo nyambut gawe mau kok. Aku lah ngerti pokoke dhuwit 500 300 ya pedhot teko omah kok. Lah perkarane apa? Sawilah sembarang dengan tukoni kok. Sik to. Iku wong guyu ta apa iki to? Kowe lho ora sawilano mentolo kowe nyawang raine. Sik to, pinarak kene jajal. Aku dangu mboten Nggih. krungu kabare sawilah. Ya saiki wis kemajuan gol. Sing dhisik merongos. Saiki Saiki untune tak pasangi begel iki lho sing kaya kawat niku lho gol. Kemajuan zaman. Alhamdulillah. Saiki sawilah wis nganggo Ya begel. batinku pendang gak ketok merongos ting malah aku sewengi ajur cocotku. Perkara Mau apa? tak rujak lambe iki nyanggrek nang lambe ngene. Suwek kabeh lambeku. Sak ya, aku nek upamane entuk takok sithik ngoten. Takok. Sampean brongos. Heeh. Maaf ya. Ora apa-apa nyek ora apa-apa gol wong aku anak buam saiki. Nyek lah ngantesan gosok Iki ora ngenyek. Ora. Kasunyatane Merongos. sawilah. Merongos. Lha iku nek rujak lambe ngono piye ya? Gak iso mbayangno. Wis kaya wong isah-isah gol. Klotak wong balong karo balong. Jajal ke wong merongos kan rujak lambe klotak. Bos Marjan kalian Kang Garwo rujak lambe macem. Macem. Aku karo bojoku wong kowe ya ngerti dhewe. Macem ya. Roro. Pengen ta Ya pengen. nek kowe karo sawilah. Moko rujak lambe ya malah sewengi jotosan. Lah kok iso? Lah piye ngerti ampungi untune nyanggrok irung. Nyanggrok irung. Aja tekono aku tenange. Arep ngijelno ora ngono duwike. Lah sidane le iso piye? Ambungku mirenge pipiku kaya dimot. Gobrok papa. Dadi bojomu sawilah iki nganti saiki nek ngundang ya Iya papa, ning alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi gol. Wis tak akoni bojoku saiki trimane ra umum, saiki ketok wayu. Mergo apa? Ora usah dikeki begel. Iku mau takdiri Allah. Kanthi alami. Dadi nek ku gawe untune gak merongos kanthi alami. Apa? Carane piye? Ya turu takon mengkurap ya. Tak tindai bokongku anggar bengi. Saiki Wah saiki trepes malah mlebu ngene. ya wis ngeten. Muga-muga wae. Tak bacok san kowe ngomong. Wah iku do bayangno ancen. Muga-muga mawon. Iya Mas. Panjenengan kali Bos Marjan. Bos Marjan. Dadi keluarga kang Amin. sakinah Amin. mawaddah Amin. warahmah. Amin. Panjenengan ya semono uga Yes. dadi keluarga kang sakinah mawaddah Yes. warahmah Karo ngempet. nganti tumekaning pati. Karo ngempet So, gol nek karo bojoku karo ngempet gol. Tak sakinah. Ya iso. Asine gak sakinah gol. Ya ngono kuwi ora usah dikandani. ora apa-apa. Mergo apa, Mas? Wong lanang Heeh. kuwi jarene contohe kaya si sawilah. Heeh. Iki jenenge bojo ki Iya. rak jarene wong wedok kuwi swarga nunut neraka ora katut. Ya ta? Iya, iya, iya. Mulane muga-muga sesuk nganti tumekaning pati Amin. sawilah ki iso mbok gawa ning kasuwarga. Ya malah tetep no gol.
Lah iya. Nek seorang sariman tetep urip ning donya ning akhirat. Bojoku mati wong bojoku siji kok. Lah Tetep tak gandeng. Lah yo aku yo semono. Cara malaikat apa man? Tulung bojoku parani. Cetha sawilah. Lah iya. Nah iki nek sing repot ki ora aku, Gol. Sing repot iki kowe. Lah sing bojake bojo sing endi bakal ning akhirat. Iki lho sing tak pikir iki. Lah malaikate mbok kan bingung. Malaikat jukono bojoku. Lho sing endi bojone? Bingung malaikate. Ora kok biar kowe kesepian ning kono. Lho bojoku nek siji. Aku bojoku elek siji ning kene, siji ning Sale, siji ning Neng wis ape ka wis ilang ape karo satu. Sayang dunia ini. Wis aja kremeng bojoku. Bojoku wis takdir Gusti. Jodone mulane ndonga karo Mbah Marjan, Bos Marjan, muga-muga sak bubare nimbali wahyu manggala. Pinaringan bagaswara selamat dunia wal akhirat tuh kasana wa in anda bener. Aja ngenyek. Ana wong ndonga mbok nyek. Iki ndonga lho iki. Ndonga lho. Mbok sepelekno. Mbok sepelekno. Ngene lah iki kaji lho Mas. Kaji. Kaji palsu tapi. Ndongakno mbok. Sapi bareng nimbali wahyu manggala tinebena sangring beda kalis ing sambikala. Amin. Nah, jebara dituhna saka paleng donya, rezekine tansah lumintu. Amin. Sok iso turah-turah sok ben dinggo nimbali wahyu manggala meneh. Amin. Ngono ya, Gol ya? Ya. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Iku donga sapu jagat. Ya selamat wal akhirat. Sampai enggak apa kok Gol bukan donga ae lah Gol. Ora iya. Tak apa lho. Wis Jam 2. jam 2 ora apa-apa, semangat. Apa-apa. Bos Marjan kok ditenggol. Nyanyi. Ngersake napa, Bu? Bos. Tan mongko kowe Blas. Kamu kok wong ingin ku menangis. Ora sampe kok nyanyi wis nangis terus aku dino. Wong rasa kok nangis terus. Ayo diaturi lagu apa, Pak? Mogol. Sing eling jenengan lagu Walana aku jeling kabeh. lagu duet karo Mas Ariman. Oke. Nek kowe lali aku sing ndampingi. Aku tahu krungu jenengan lagu sing Sing wis tak trimo iki lagu apa? Katut lanangan. Wong iku wis pasti dijang di bojo deh kalau terus katut lanangan ku minggal iku lagu iku. Lagu iku memang nyata iku ono nyata kisah nyata iku. Kok tak bacok sono iku. Lha sampean dhewe njaluk lagu katut lanangan ku ceritane kowe ceritane yang wedok katut wong lanang. Wis Sing wong wedok katut wong lanang. terus wedoke iki digawa lunga. Go lunga. Sing lanang piye iku? Sing lanang ya apik tapi apik ora tak. Wonge apik saiki. Dadi ketua ketoprak. Lancar. Ketoprake rame aku dijak terus iku anu Gol bojone nom apik Gol. Luwih enom Gol. Bojone sak putune Gol. Bojone saiki sak putune. Ceritane lho lagu iki mau. Bojone sak anake ngono kok kamot ya Gol ya. Maksudnya iku lho kamot nampani kayane iku lho Gol. Nampani Kowek ana bojone buayi. satu lagu. Lagu ku ceritane ngono kok katut lanangan. Wong wis tuwek ning bojone nom-nom. Lagu iku. Tuwek. Tan monggo asine kowe. Iya. Kita lanangan bersama Wahyu Manggala tetap jaya. Pengen ta ora? Ya pengen Gol. Iya. Mbok jol sawilah kowe. Nek pengen mbok rujak lambe kontak. Agak. Aku ngrasakno kowe iku iso kekelen ya. Aku dhewe bingung Gol. Bersyukur sekali. Matur nuwun. Kali Bos Marjan. Pokoke tetap kowe karo aku tetap sayang Gol. Dagelan karek kowe karo aku tok sing tuwa. Kancane wis do mati. Lek kabare tukul arep mati, Mas. Iya ndek ngenane almarhum. Mati tenan iki. Tenanan mati tok-tokan iki lho nyaduk kowe napa? Mati kersane ngalah. Enggak. Dibrengkes. Mati yo takdir Gusti Allah kok takon ora penak blas ngono kok. Ya mati kersane Gusti Allah wis takdire. Kowe kanca lho. Kanca karo aku. Wingi ya melu tahlil. Aku gak apal iku. Aku wis mau meneng ngene kono. Aremu angger mantuk. Lah aku gak apal lah. Apa TKI ra apal bukan tahlil iki. Oh iya. Malaikatnya bingung piye. Ora ngomong kok. Ayo satu lagu. Ketut lanangan. Sopo sing nyanyi? Mogol. Aku manut.
amit-amit jabang bayi. Bayi. Muga-muga bojoku nek meteng ra kaya kowe. Muga-muga dadi kaya anak kaya aku tenan, bocah. Sing ngenyek aku ya, Bu ya. Wong gedhe malah nyanding ya, Bu. Delalah anak 5 rupane kaya aku kabeh. Mati dekne. Wanger didusi sitok sijine jegor peceran, siji sitok jegor klenger kowe. Ala yo iso carane kok. Anakmu 5 kaya aku kabeh wadus sitok. Wah, jegor peceran sitok. Kopiar kowe. Alah gampang. Carane piye? Golekno keranjang terus lebokno nang keranjang opyok-opyok ngene ra aman. Opyok kayak bayi panas bubuti kowe. Ah ngrasakno. Aku matur nuwun ya, Man. Matur Aku nuwun. lah terhibur nek karo kowe iki. Terhibur kok lah, aku ya terhibur, aku ya ora tau main karo terhibur. Ayo kita lanang ayo. Sumpah. Aden terus iki. Aja guyu ae to, lele kok iso. Iya ora brengkosku kaya Asmuni. Lagu iki pripun ya, Mas? Wis tak trimo. Kendang sik monggo. Wis tak trimo. Lakon iki senajan nabot. Ya pales. Man, Aku nek musike gak muni pales kok, Gol. cangkemmu Heeh. iku tatapno karo urgensi. Nyanyar kok, Gol. Nadane lho. Nadane pasne kok mbok nyocokno gom. Ora kudu. Wis tak trimo lakon iki. Sungguh kowe ngikhlas ki tresnaku gandeng karo wis saiki aja ngamukan kok lah kowe nyanyi ora komplit aku ya ora semangat no sing komplit muni bareng ngono lho iki wis bengi ben semangat ibu-ibu nek ngrungokno tenanan ora mbok tutik ceng klenting kaya lenyit ngono. Iya, Mas. Bareng. Ayo. Ayo maju kono maju. Wis tak trimo lakon iki. Bayar aku pira le marah aku jujur. Mentolo mah, aku tak melu mulai kowe mah. Wis pada turang apa pedhot apa lara jungan. wis tak trimo lakon iki nadyan abot tak sangga. Kowe iso kok ngongkon aku. Tuwa anggere perintah ra karepe. Liyane wis gak. Iya. Ayo mesti kamu nih, aja muter agol, bari. Ada kader. Regeten aku.